Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, isih akeh wong Jawa sing ora percaya anane para kadhanyangan sing ana nang desa-desa. Sing diarani danyang ana nang desa. Danyang iku wong biyene sing babat alas. Danyang iku awal asale ya saka menungso sing biyen kawitan babat alas. Kenapa kok dhek bisa dadi danyang? Merga diarani danyang para kadhanyangan iku wong biyen iku duweni kemampuan, duweni kekuatan sing linuwih, sing lebih daripada wong pada umume, ya. Kemampuan apa? Ya ora mung kemampuan secara supranatural tok, ora kok kemampuan secara di luar nalar tok, tapi ya kemampuan secara perilaku lan laku. Dadi lakune iku banter, perilakune iku apik dhek iku. Ya sekti mandraguna barang. Lah iki bakale bisa dadi para danyang, bisa dadi danyang lah. Cara sing ngangkat danyang sapa? Ya danyang iku ana istilah iku ana tingkatane, Lur. Ana tingkatane. Dadi danyang desa sing ngangkat danyang ki yo danyang kota. Misale kok ngono ku. Danyang kota sing ngangkat yo danyang provinsi kok Jawa Timur, sing babat Jawa Timur sapa, sing babat kota iki sapa, sing babat desa iki sapa. Dadi iku wis diatur. Lah kersaning sapa? Ya kersaning Gusti Allah. Ngoten. Lah iki fenomena iki wis aku ngerti ku tekan nang daerahku dhewe kene, Lur. Nang desaku dhewe kene. Nang desaku dhewe iki jenenge ana danyange desaku iki jenenge Mbah Grasak. Mbah Grasak iku biyen sing babat tanah kene, yo isik keturunan Majapahit biyen. Dadi Mbah Grasak biyen iku yo ngono lah ceritane, pokoke dhek iku wis babat tanah desaku kene sampai pada akhirnya ya Mbah Grasak iku bang gak ono iku mbok piye, Lur, aku gak paham, Lur. Mbok muksa mbok piye, mbok mati kaya biasane kaya menungso pada umumnya akhirnya makame dadi keramat ngono, gak ngerti aku ya. Yang penting wis di mangerteni penduduk ning desaku kene yen Mbah Grasak iku dadi iki apa jenenge danyange nang desaku. Lah setiap ono tontonan, Lur, biyen setiap ono tontonan iku sering mbok tontonan iku jaranan, mbok orkes, iku sering waktu main ning desaku iku sering istilah iku njaluk idi pangestu nang Mbah Grasak iku mang, Lur. Sering. Lah saiki akeh wong pinter, Lur, kan akeh wong pinter, akeh wong sing gawe logikae, akeh wong sing duweni ilmu ilmiahe. Akhirnya sampai gak percaya tentang hal-hal kaya ngono ku. Terus pas gak percaya piye, Lur? Lah iki berkali-kali aku ngerti setiap ono pameran, ya setiap ono pameran. Sering iku ono pameran, Lur. Sering ono pameran sing kaya ono pameran iku sing kaya ono apa kincir angine, ombak banyune, ya sing dulinane bocah-bocah iku biasa, Lur. Nah, iku sering ning desaku iku awalnya iku kaya musim kemarau, Lur. 1 bulan full iku musim kemarau. 1 minggu bahkan ya sak minggu, 2 minggu, sak wulan iku wis kaya gak tau udan, Lur, sadurunge ana pameran. Bareng pameran buka. Biasanya pas pameran itu kan bukanya kan bengi, Lur, mari ya sore ngono lah, mari maghrib kan biasanya rame-rame wong teko. Lah tanda-tanda mendung ku gak ono, Lur. Mulai isuk, Lur, iku panas bentar sampai mari asar. Bareng mlebu nang jam 4. Nah, jam 4:30. Iku langit iku wis moro-moro nata, Lur. Nata mendung enggal titik iku petenge gak sepiro. Ya wis mendung-mendung biasa. Sisip weteng, Lur.
Sampai pada akhirnya puncaknya iku maghrib udan daweres sampai jam 09.00 bengi. Nah iku, iki sering terjadi dulu, sering terjadi. Bahkan gak tahu gak. Setiap ono pameran sing gak tahu, sing melupakan tradisine wong biyen. Jaluk idi pangestu ning para danyang. Iki dilalekno, iki disingkirno. Ngene-ngene iki, budaya ngene iki disingkirno. Akhirnya yang terjadi yo diudani terus lho. Ono sing diudani angin. Ono lho. Ya. Lah nek mung trimo dikeki angin, lah nek mung trimo dikeki udan, lah mung trimo diresiki sandang pangane, istilah ora dikeki rejeki ya pameran niku mang. Sing tak khawatiri lho. Lah nek umpama wis katakanlah iku dikeki penak ya karo danyange, katakanlah ngono dikeki penak. Ora diudani. Ya, mari maghrib ora diudani. Ora iki misale ora diudani. Wakil arek numpak, arek cilik-cilik numpak, wis numpak pinggir angin, wis numpak banyu, sembarang kali ning kono yo. Moro-moro tiba-tiba ono angin. Wes sausan. Terus piye nasibe nyawa sakmono kae? Sapa sing tanggung jawab urusan? Nah gitu. Sing tak khawatiri iku lho. Mulane iku aja lancang-lancang lho, Lur. Ati kudu duweni etika. Manggon ning tanah Jawa iki duweni etika. Wong dhewe iku manggon, istilah iku ning desane wong permisi. Ya panjenengan bener padha karo panjenengan ning kehidupan nyata iki sampean kan nek arep manggon ning kuno, arep ngedekno pameran, ngedekno apa, otomatis panjenengan kan yo izin ning perangkat desa, izin ning kepala desa kan ngono. Wis mesti kono izine. Lah padha ae. Secara gaib panjenengan gorong izin. Lho. Dadi yo piye yo, aku sebenarnya iku ora maksoi panjenengan tak kon percaya marang hal ngono ku, tapi nek setidaknya yo iki bukan soal percaya apa enggak percaya lho. Iki soal etika marang ciptaane Gusti Pangeran kabeh. Ciptaane Gusti secara ilmu, secara kasat mata ya secara gaib. Barang sing ketok, barang ora ketok, barang gaib, barang nyoto iki ciptaane Gusti kabeh lho. Iki kudu diregani kabeh, dihormati kabeh, ya digawe saling mengisi. Yo nek panjenengan niku diciptakno ora saka apa-apa, sampe diciptakno moro-moro meletek saka bumi ngono. Gak apa-apa panjenengan ora ngregani ciptaane Gusti. Wong panjenengan ya diciptakno Gusti Pangeran. Kok mosok ora bisa ngregani kaya ngono ku. Ngoten lho. Dadi ngene lho pesanku, ayolah kabeh pokoke kudu timbangi urip iki. Timbangi istilah iku, ngimbangi urip iki istilah iku urip iku yo kepengin penak yo piye lah amprene, pengen dhewe ku uripe ayem yo piye carane. Dadi nek ana aturan, ana adat, ana budaya ngene ya kudu dhewe taat, patuh. Setidaknya ku aja melanggar ngono. Panjenengan orang nglakoni ajaran sing nang budaya iku mah gak masalah. Panjenengan duwe keyakinan dhewe, tapi nek secara budaya lan adat ana nang panggonan iku mang ya panjenengan kudu manut. Setidaknya iku ngono. Dadi ngoten lho. Pesanku iki soalnya iki kedadian akeh. Monggo panjenengan bek menawi ya ana kedadian ning panggone panjenengan, pameran apa nanggap apa tapi gak izin ning para danyange utawa pepundhene desa iku. Apa sing terjadi ya. Nyoba ae wis. Iku jenenge duduk mitos iku asli lho. Asli ya wis pepilinge wong Jawa biyen. Tidak ada njaluk ide pangestu. Oh gak kok dhewe ku kok mentang-mentang kabeh iki keselamatan ana nang Gusti Pangeran, Gusti Allah. Iya ngerti aku. Tapi Gusti Allah lho ora ngurusi panjenengan iku kaya ngono ku. Ora ngurusi panjenengan panjenengan iku ora duweni etika bangga. Iku ora diurusi karo Gusti Pangeran. Nek kon ora duwe etika, kowe diganjar karo danyang sing ana ning kene ya wis urusanmu karo danyang.
Aku tujuanku mek nyiptakno awakmu tak kei tak selangi rogo, tak kei akal sehat, tak kei hati nurani. Wis terserah kon. Nah, iki Gusti Allah. Gusti Allah orang ngreken. Desa iki desa kuno orang ngreken, wong iki wong iku orang ngreken. Wong Gusti Allah ora butuh menungso. Menungso dhewe iki sing butuh Gusti Allah tuh. Wonten. Pun paham nggih. Pun sakmeten mawon dulur nggih. Mugi-mugi panjenengan saged eling napa sing kula jelasaken niki ben dados pembelajaran. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.